Alah, kondeng-kondeng Pak Wo kae delok Pak Wo. Wis peteng dedet kaya kana mangane langite kae gemerot kaya ngana panudan gede karo angine walah mubat mabit kaya ngana wis tak kae delok Pak Wo. Ya Allah, mangkane gorong oleh cokol Pak Wo. Wedhuse wis gembretan. Wis sore mangkane kae aduh priye meneh Pak Wo. Apa mbangane ngerompesi kuwi dadah nggon tanggane pahamane semen-semen godhong pohong apa karo nutuh godhong cecek kae nggon tanggane. Wah, merupa wae to. Wangine wis mripit yang kana maneh. Mangane wedhuse kelantingan gembrietan yang kana lah. Weruh. Yang ngene Pak Wo. Anane bingung roro Pak Wo. Tuasan tak tinggal jeng-jeng Pak Wo. Plesir tiru badire ngono batine nge moleh-moleh panudan gemerot yang ini kurang duwe cokol wedhuse gembrietan lah meroh Pak Wo